Wis gak usah kemenyek-kemenyek wis udan nggih. Lah iya. Nggih langsung kemawon Mami. Dalem ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun dumateng Bapak Ibu Soebul Hajah Nggih. ingkang sampun ngrawuhaken rombongan Budi Wijaya. Budi Wijaya. Ugi konjo katur para pinisepuh aji sepuh ingkang sampun nyengkuyung padatan saben pagelaran Budi Wijaya. Atur donga kula mugi pinaringana berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah ya yuk. Amin. Nggih. Matur sembah nuwun ugi katur Channel YouTube-nya Mas yang di depan. Wis alhamdulillah meskipun hujan masih setia. awas minggirno. Udan. Nggih Mami? Nggih, Mbak. Tidak banyak kata Mami nggih, langsung kemawon untuk acara Bedayan Sekarsari. Nggih kawiwitan temriki wonten duo semok. Monggo yuk. Ora butuh kae-kae, butuh kumang nyambut gawe. Dulu kereta, sekarang bendi, kalau bendi mana rodanya. Dulu cinta, sekarang besi, kalau besi mana tandanya. Lah iya, iki mau ana sing njaluk nang jero Mami. Anu cekak udan kathok ngon muncal nang ndukur. Kathoke sapa? Kathokku. Teko maneh cekak udan mi kotang. Suwe-suwe aku iki isis yuk. Nggih Mami, langsung kemawon. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Marsha dan Ning Dias. Iki gendeng Sekarsari wetone Jombang. Iki gendeng Sekarsari mula sindene ya sing sayang. Kaji suut monggo ngetan bali ngulon diwasajan urung kelakon Nang Jombang mampir sengon lemang kenang ngakawadini wis gak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. Selanjutnya Di Tula belakang Ning Dias, 3 artis sekaligus saya tampilkan Ning Rani Asmara, Ning Nana Leho, dan Ning Bella. Ning Bella. apa rek? Goprakake tingine ditinggal glecak akeh gantine. Tak rewangi yang duduk sumur kari nyumberi ora melu ngombe. Tak rewangi lo mas taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Selanjutnya kalau tampilake mriki Ning Anik Kumala, Ning Ika Rempong, dan Ning Ayu Sabdose. Ayo wis udane selak deres. Ya wis deres iki jane.
tutupan kerdus. Podo abote Di belakang Ning Ika Rempong akan saya tampilkan Ning Fikum, Ning Rizky, Ning Zuni. Mbak liwat pojokan iki lho Mbak. Mbak pojokan kene lho gelis. Nah. Awas. hati-hati licin. Ya, jos mula walang kekek kok tak ombeni yen wis warak mulya mulon nganti tuwek penata tresnani aja nganti ketipek wong. Di belakang edisi Juni mayungi Asmara Jeragan hari akan kongkon mayungi tampilkan sinden. Ning Mariati, Ning Titin, Mustiko Waras, Ning Endang, Ning Sartini. Mas, sing buriku masih mayungi ya digojeli Mas, gak pele-pele. Loh, Rien, sabar. Umur kate menek. Ojo mencolot iku kejegur iku seumur. Bu Sartini katene iku kate mencolot seumur iku ya. Kate bunuh diri. Solengan kayune warung aku kelingan marang kakungku Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo bayange koprak aja dipakoni pancen bojo tanda gelek manasati. Tiga senior Budi Wijaya. senior saking keluarga dalam Budi dua. Wijaya. Oh kali Cuma dua. Nggih. Dipun aturi Ibu Yayu saking Mantub disusul Ibu Mary. Ibu Mary. Nggih. Wis kejak Mbok Mary kok jek udan ae rek. Tak kongkon dadi penangkal petir. Piro galar-galaran naksir sliramu kok ra karuan Dadi selawe jebak papet gawe selikur tak pikiri ramel bodowe ora lewat manjing sedulur. Bu Inga Nggih Mami. sepina bali matur sembah nuwun katur keluarga dalam Bapak Ibu Soebul Hajat mriki. Nggih. Sesarengan
lugure toya niki rejeki ingkang badhe disukakaken ten keluarga dalam keluarga ingkang sampun rawuhaken Budi Wijaya. Nggih, sesarengan all artis kanthi adicara bedayan Sekarsari. Monggo Mas Jono.